Spesial keluarga besar Bapak Daus dan juga buat Mama Jian, mantan majikan Papa Jian, keluarga besar Nanggerang, keluarga besar Karang Bandung. Papa Daus ini yang punya FZ Travel belum datang ya Mas Entis. Usaha luru duit ora wedining angin, ora wedining udan, mekaya mati-matian. Sira sing dadi rapi boro-boro ngebakti, malah sering nyeleweng, gemene ning wong sejen, ning anak laki kelalin. Bapak Denya Daus, Bapak Denya Daus, Bapak Denya Daus. Alah, banjut. Buat para sesepuh mangga ayo. Ayo. Salah sih Bu. Ayo. Bapak Hajat terima kasih. Masih kurang apa semene sayang, tapi anggir bae salah trimane. Apa ora wedi jeneng hukum karma, yen lawan ning laki bakal haniaya. Sumpeden deleng tingkae sirang, kenang kendang sira sing dadi rapi, boro-boro ngebakti, malah sering nyeleweng, gemene ning wong sejen, ning anak laki kelalin. Anak goyang disosor, ayo disosor maning, ayo disosor. Lim mau lim, lim mau lim. Pak Hajat, keluarga besar Karang Bandung. Masih kurang apa semene sayang, masih angger bae salah trimane. Awas kepedak Lin. Apa ora wedi kenang hukum karma, yen lawan ning laki bakal haniaya. Sumpah deleng tingkae sirang, sira sing dadi rapi, boro-boro ngebakti, malah sering nyeleweng, demene ning wong sejen,
ning anak lagi kelalen. Bapak Denya Daus wis karo konci-konci nih gak ora masalah Pak, sing penting mah bahagia. Lim mau lim Bapak Daus, Bapak Haja, keluarga besar Karang Bandung. Masih kurang apa semene sayang, tapi angger bae salah timane. Bapak Denya Daus, Bapak Denya Daus, Bapak Denya Daus, Wana Daus. Apa ora wedi kenang hukum karena yen lawan lagi bakal haniaya. Sumpegel delengking kae sirah, sirah sing dadi rabi boro-boro ngebakti malah sering nyelemeng. Gemene ning wong sejen Ning anak lagi kelalen. Alhamdulillah Abah, terima kasih banyak, berkah selalu dalam